poso-poso nek mancing si mancing di sorai nang kali. Jalane kok ngene ora tau meni sore. Ini mangeleram ini. Salah. Aduh, ini saiki kok ono kene aneh bisa takokno iki. Jalane gak mengasihkan nih. Jalane sadis. Jalane salah. Keblowok barang rek. Duh iki jisik ae kok mulai gak keblowok neh. Duh dalane. Dalane angel temen iki. Iki yo. Waduh, saiki tangguri opo iki? Timun. Ini timun ini. Waduh. Kok maneh salah. Iki turun jutung gene catu kabeh iki sikil iki. Dah. Poso-poso ngene iki. Ono wit tok wite nang kotok ini nok woi. Owak ini. Ikan-ikan dur-dur ini. A few moments later. Pakai benaran sepi ini mancing kali. Beneran nggak pancing dhewe. Ora akeh. Pung bontote akeh ini. Lu buka dek gini iki ae nek magheti. Bangsat kau. Ger. Kok aneh. Kok ini. Aduh. Mancing sih ini. Jadi enak apa ini. Ini enak ini. Wah ini kan masuk ini apane. Masuk tenan. Bukaan iki. Ngareng nyamine sepi mamping kali. Serame wong mancing. Masuk. Gak isik. Kok menawa ngene iki oleh-oleh lele gede no. Waduh, wong-wong seneng no nek omahe. Buka bareng. Waduh. Nggawa cacing akeh ngene mosok gak oleh akeh. Pasang sik cacingnya.
tenan guys. Goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, kurang cetek. Cetek nih sih. Piro cetek ini? Akeh ini. Suk. Kurang cetek jangan masalah. Piro cetek ini? Masuk ya. Wakeh ya lagi. Rupanya lewat gede. Mantap teman. Lewat gede. Masalah lewat gede teman. Waduh, oleh kayaknya antum ngancuk. Ngene iki wong poso diganggu kok ngene iki. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Nanti lek posoku batal, sopo kate nanggung iki? Pasang sik. Mancing bukan di kono. Ini ini. Oh my god! Wow! Mancing ini santai sih. Sipi, nane bapak kula unta nih. Unta. Iki kali ajaib kok. Teh bapakku ya jarak ajaib itu, Bro. Nang iki. Oke. Ngangkel barang ini carinya. Apa-apa aku dono niat, ya gak niat gak oleh. Besek. Adik kelas gede. Waduh, ono nyetrum. Lho, ngecak gelut gini iki. Masalah. Ono nyetrum. Lho, wong iki rek. Loh, loh. Lah kok dipancingi lah kok disetrum. Loh.
tuku 1 meter persegi Wah, ngene. aku ora trimo iki mancing gini. Oke, ini nari kayak nyetrum Tapi tok. opo iki? Ayo gelut jancuk iki. Halo dah. Ayo opo iki karep ini? Kali-kali Ngono. Lah kon pikir apa kon e? Tolong aja. kali ini main itu kan meter persegi. Oh, bapak aja. Tatoy. Ayo, sampai kotor gue. Aduh, pakai jangkrik. Mati kon. Iya. Ikon. Mati kon. Aduh. Apa kon? Yo ampun suaranya terus meneu. Loh, iki makku tuku sak meter terus dia mene lho. Bapakku nala unta ngene. Loh, amak tuh sak mene. Anak kosan mancing ngene. Enggak kan ini. Bapakku tuku sak hektar ngene. Makku tuh sak mene lho. Babah. Bayu kok. Untuk mesti raku. No lah. Ancuy. Wis mulya kok. Loh. Iki foto-fotoan ya. Urut ae. Soalnya. Aku batal ini ya. Waduh, batale kan. Lapo? Ancuy. Mulya kok. Aduh, mulai. Kali kok. Areng ngono. Agak no mak kon. Kagakno. Kon cilik mletis. Kalene wong pancing. Mari ki mak tekon mati kon. Opo kamu jenenge? Makku kon durung makku ae kon. Mati kon ana make. Apa? Loh. Durung mak kon. Wis agak Mario kon. Kagakno makmu. Dang, boleh panganan kok. Aku dikon mak goleki Jarno, kok tak kono nang makmu. Mulya kan. Bang gue. Kan kok. Ya kan. Arek karangan. Aku mancing yo. Kon mulik tak mak kon mari. Mak itu sak meter persegi kowe ya kok. Aku dikon mari ki pangan mak mati ya kon. Ini ki aku mang posoku batal ora yo. Gelut mang dik ngono poi. Batal ora yo. Malah ngene iki. Ting ngepek degane umur dur. Dah. Sumenek ora ting ngepek degane. Mules anak emak. Koi kurang suwi lah yo.
wae kok cuma anu pisan. Waduh, ono wong tenan. Kono ndang mancing. Sepurane lek. Sepurane akeh. Padha-padha mancing aku mang di kono digarai ya. Garai sapa? Garai wong nek ngono. Lah aku garai ndek ngono. Lah awake mancing ndek kono tak garai pisan nah mlayu sik.